ya Pak ya. Ya. Tapi kita menjalankan kewajiban dia Pak nggak profesional. Ngono Pak. Oh iya. Itulah yang dinamakan seni Pak. Ya, Seni Bos. itu mahal. Oh. Harmonitor ketua. Lagu niki. Anggota mau lapor. Dingin itu ternyata bisa peduli. Iya. Bariki mesti aneh. WA piye? Semangat iya. Terus WA aneh, marah atau bean? I love you. Itu adalah artisnya Jawa Timur Pak. Siapa? Sanju. Sanju. Atuh kasih Sanju. Atuh kasih atuh. Sing semiran kuwi to. Masyaallah. Semangat. Siramu kerasa aku Walaupun bermasalah ada di telaknya ning nyatane tidak ada masalah Pak. Sudah ada Pak, enggak ada Kalau masalah. sudah di atas panggung itu tidak ada masalah Pak. Profesionalitas. Profesional. Masya Allah. Nah, buang rasa sakit. Dengan semangat warga masyarakat Bulu Pasar. Loro ini ning oman itu panggung iki les ini. Oh, Pak. Sebabnya apa ngono kuwi kok ning panggung aku ya sok ngono. Aku neng ngisor ki rada masuk angin geris. Barek munggah panggung ngadep debok ning ngisor bencong. Kuwi langsung mari. Kuwi Karena itulah yang dinamakan jiwa seni, Pak. Lah, niku Pak. Masih ora dibayar ki ning nek awake dhewe ki wong seni, Pak. Hah? Kali ki dhewe bungah, Pak. Profesional. Masih wi mau apa jenenge wis lunas ya, Pak ya. Ya. Tapi kita menjalankan kewajiban dia Pak nggak profesional. Ngono Pak. Oh iya. Itulah yang dinamakan seni, Pak. Ya, Seni Bos. itu mahal. Pak. Oh, seni Iya, itu mahal. iya. Es. Opo nek? Tegelane ora tak garis. Lah saiki tak wenehi kamar dikan, merdika. Kowe arep nembang dhewe monggo, arep duet monggo, arep nyanyi dangdut monggo, campur sari monggo, gamelan yo monggo. Enek pamundhut iki. Nah, ana sing nyuwun bajing loncat. Nah, iki mau Kusuma Wijaya. Arep ngaturke apa nduk tak wenehi kemerdekaan nggo kowe nduk. Ayo, Pak. Nah, ngono. Oke. Apa? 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 Coba. Apa? Gerajakan Banyuwangi. Heeh. Oh, Oke, gerajakan. Bapak. Gubuk Asmara, bajing loncat. Ada dia yang minta bermonitor ketua. Lagu niki. Anggota mau lapor ketua. Kondisi lagi gacor Ketua. Pak Tanggo minta dicor Ketua. Oh dicor barang. Piye to maksudmu iki? Apa ada apa Apa, ini? Pak? Oke. Ya. Kusuma Wijaya ya, Pak. Kusuma Wijaya. Permintaan tadi ada. Ah, Tadi ada yang minta jaranan juga, Pak. Oke, siap. Ada yang minta bajing loncat juga. Oh, Bingung. Sekarang udah jam 2 soalnya, Pak. Jam 1. Kok jamu diisian men. Heeh. Gobrak. Ayo nganggo musik Mas Joro. Lagune Ro. Kusuma Wijaya gamelan plus musiknya Indonesia. Nah, ayo. Yo, coba kaya ngomong. Wijaya Laras Indonesia. Kusuma Apa, Pak? Luar Bapak biasa. tadi ngomong apa? Isane mung nyawang. Ora. Ora ya? Ya pakai. Iya. Sing penting aku krungu adik wis sehat aku wis marem. Lek omong ya alon-alon ngono kuwi. Bu, pripun adik pun sehat ya. Sehat syukur. Tenan. Ibae duwe rasa peduli. Wah. Sedingin itu, Heeh. orang sedingin itu ternyata bisa peduli. Iya. Bariki mesti aneh. WA piye? Semangat iya. Terus WA aneh, marah atau bean? I love you. Asik. Apa toh? Dudu ning Ardi ning Sanju kae lho. Itu loh apa? Kok disusul ana dolarku wae. Begini Pak. Walah Itu, Sanji itu adalah artisnya Jawa Timur, Pak. Siapa? Sanju. Sanju. Atuh kasih Sanju. Atuh kasih Sing semiran kuwi to. Masyaallah. semangat Rene.
Kon ngadeg kok kon malah rene. Ora. Wis ning kono ae Ya, ya. ya. Engko mantuke bareng aku ya. Tak cangkene banyange tak dedekne tumbal. Iya bener ya, Es. Ning Alas Purwo Duk Sinong, heeh. Jolo cang. Ki mau wis tak aturke bubungae, wis tak paringke karo Mas Ardi. Engko wis lek mu pitung piye terserah. Lah saiki kowe arep nembang meneh apa wis aku manut Bapak manut. manut, Aku yo. tidak bisa memporsir kamu. Iya Pak, satu lagi aja ya. Satu lagi. oke. Oke, lagunya apa? Napa? Monggo iki somben ya sik ketemu meneh karo Nduk Niken tanggal 24 Desember insyaallah wonten ing SMK PGRI Kota Nganjuk. Ya, hitungane sedaya mawon nggih para penonton, para pandemen Arni Mania, Agni Mania. Ya, Iya toh Pak, kok Agni? Adeka Niken. Agni ki Adeka Niken. Adeka ki anakku. Oh iya. Heeh, anakku Adeka sing ngefan karo Niken Kira Salinda. nek Akbar Niken lho. Ah, tak kangkoi buka owo. Ya ora wong Lah ini nyatan kok nggih kalih niki Mas TB. ora. Alhamdulillah. Ora toh? Ora. Ngalah terus aku seneng. Mengki mbok menawi piyai mriki saged memeriahkan HUT SMK PGRI wonten ing Nganjuk tanggal 24 malam Natal. Oh iya 25 Natal ya. Ya. Lagunya apa Mbak Niken? Monggo tadi ada yang minta bajing loncat Pak sama jaranan. Oh gitu. Enake sing dia Pak. Lah manut. Para penonton suara terbanyak bajing loncat atau jaranan? Jaranan. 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 Berarti lagune ora bajing loncat. Napa Pak? Lagune sing pelok apa terserah, sing penting kau tiba keri dikekne jaranane. Oh, katresnan sejati ya iso. Terus apa kae? Napa? Apa jenenge? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan nggih saged. Derek sampean. Ya karo Mayang, ayo yang sing Yang, Mayang iso jaran kok. Kok sing jaran gen loro. Nah iki lanange loro wedoke loro. Ayang karo Wiwi ki lho, ayo. Apa? Lho, gunjing mamalian Mas. Piye? Kan sing lanang loro, sing wedok loro sampeyan iya, iki butuh to lek Mayang. dijak omong kok. Heeh. Rada anu Gundul budak. Kok sampean gak enek kelebihane belas. bokongan. Aku kekurangan delok to iki lho. Kurang rambut. Ora ono keluyan. Sampean sakit to. Gae. Ini ya. Lah kok gak tukul-tukul? Biasanya aku ngerti lek ning TV-TV kayak kanker biasanya. Kakek dijambeki bojoku ya. Heeh. Ora gelem ceklan ranjang, ceklan rambut. Mbok tanam rambut, mbok tanam suket. Malah rapai tanggapan, Pak. Oh iya, heeh. Sing payu gundule niku. Ya coba ninggal katresnan. Yo gamelan plus musik. Ayo Lek. Kasih Haryono. Ayo. Yuk kaya ngapa? Yuk. Samboyo siaga. Yo. Samboyo Putra, goyang bulu pasar, Pagu Kediri. Nangis sajroning atiku
Aja lali babale. Ayo, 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 Halo. ayo, sebelah nih, yo, yo. Celeng usul. Halo. Yo yo. Wis marem. Ternyata wayang kulit itu luwes nggih, Pak. Oh nggih. Bisa dimasukkan jaranan, bisa ketoprakan, ludrukan napa mawon wayang wong. Nggih, Terus ketoprak, ludruk iso mlebu wong jiki barang iso mlebu ning wayang kok. Nggih. Niku teng Pak kulit iso. Pekat.